Zaman saiki ku arek nom-noman niku wis padha pinter kabeh. Cuma sayang adabe iki sing kurang. Percuma, ilmune dhuwur-dhuwur tapi adabe ora duwe. Jelas ora kanggo. Kurang manfaat ilmune kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam nasional dari Lamongan. Kali ini kita akan membahas tentang makam Mbah Sidomargi. Cerita-ceritanya banyak mistiknya. Makanya kami ingin mengungkap masalah ini sampai tuntas. Sekarang kita tak mau panjang lebar cerita, kita langsung naik ke atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permisi Mbak. Ngaten Mbak, ngapunten nggih. Kula niki badhe tanglet-tanglet masalah makam Mbah Wali Pangeran Sidomargi. Sanjang ini kan pun terkenal mulai kula dereng lahir. Pun zaman riyin kan kata sing kunjung ten mriki. Lah kula kepengin ngertos masalah sejarah makam Mbah Wali ngoten niku dos pundi ngoten. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saderenge kula jawab pertanyaan jenengan. Mugi-mugi mangke napa ingkang dados pangucap menika ndadosaken kesaenan dan ndadosaken kejelasan. Sinten sih sak temene Mbah Sidomargi niku kok disebut Pangeran Sidomargi. Lah sejatine Mbah Sidomargi menika putra kedua saking Mbah Sunan Giri. Putra saking cucu saking Mbah Sunan Ngampel, nggih cucu saking Mbah Maulana Ishaq. Napa kok disebut pangeran? Nggih amargi Mbah Sunan Giri menika termasuk cucune raja saking nggih saking Mbah Dewi Sekar Dadu niku lah garwane Mbah Maulana Ishaq. Mbah Sekar Dadu niku putrine termasuk putrine Raja Blambangan. Makanya Mbah Margi niku disebut pangeran. Nah waktu niku kan wonten kerajaan namine Giri Kedaton menika. Raja pertama nggih menika Mbah Sunan Giri niku piyambak, termasuk Sunan Giri 1. Kemudian digantosi kali yogane yang pertama nggih menika Mbah Sunan Dalem. Samantune Mbah Sunan Dalem termasuk Mbah Sunan Giri. Niki termasuk Mbah Sidomargi niki kan termasuk Pangeran Sidomargi. Nggih wonten juluk termasuk Sunan Giri 3. Nah, kabar-kabar ten mantuk mereka kan radi sembeli didik. Pada Sunan Giri 3 niku dipendhet saking Trah Silsilah. Dari silsilah menggantikan raja ketiga. Setelah Mbah Sunan Dalem, setelah Mbah Sidomargi lengser, insya Allah yang mungkin lepat
tersejarah menika tahun 1556. Sak mantune niku digantosi kali Mbah Sunan Prapen. Mbah Sunan Prapen termasuk adik kali Mbah Sidomargi menika. Mbah Sidomargi termasuk nggih gadah kasebut nami nggih menika Mbah Sayyid Abdurrahman. Nggih gadah juluk malih namine Mbah Noto Wirya. Dan niku sak temeni Mbah Sidomargi dalam perjalanan siar agama niku termasuk ditugasaken kali Mbah Sunan Giri niku lampahe niku ten wilayah Lamongan sebelah selatan. Ini kan termasuk Gresik sebelah selatan ke barat. Termasuk alhamdulillah pada waktu berakhir masa istilahnya apa sak sedoni sak mantune sedoni iki alhamdulillah ten mantup tempatnya ten mriki. Tempatnya ten mantup. Ya nurut ceritane sampai wonten Sendang Bulus. Niku memang termasuk karomah saking Mbah Wali tekene Mbah Sidomargi, Mbah Sunan Giri. Sunan Giri. Ditancepaken sehingga mancur air ceritane niku kan mriki niku awalnya memang tempat untuk memandikan. Sehingga air mantup niku dibiarkan kan kados air sabun. Berbusa. Nah niku ceritane sampai sakniki termasuk untuk saged kangge ngaliri sawah. Bahkan sakniki niku manfaat luar biasa untuk air minum untuk masyarakat sekitar. Nah dalam perjalanan menika Mbah Sidomargi niku dalam menyiarkan agama Islam menika ketemu kali namine pemuda saking Cancing ten Salan ten Ngimbang ya Mbah. Ngimbang niku Gunung Ratu niku namine Hadi. Hadi niku lah termasuk santri pertama nih Mbah Sidomargi menika. Istilah dijak bareng-bareng siar agama. Ditingali kepandaian, kecerdasan, sangat berbakat sehingga kali Mbah Margi dengan masyarakat sekitarnya bahwa Hadi itu adalah mampu untuk memimpin sebuah pemerintahan sehingga munculnya Kabupaten Lamongan. Jadi bupati pertama itu termasuk Mbah Hadi menika. Nah kemudian disukani juluk kali Mbah Sunan Giri Ronggo Hadi. Lah ngoten Mbah, cara cerita ngeten iki kan mpun padhang. Cara anu sing asale mboten ngertos maling ngertos ngeten. Nggih, lanjut Mbah. Nah, kalau diambakan tasih umur pinten lah. Memang sejarah niku muncul niku dari cerita dan cerita. Tapi kalau kan mboten trimo, hanya sekedar cerita. Kalau tetep madosi sejarah sak temeni ngoten nggih. Nggih. Akhire kepanggih sepenggal niku kula kapanane niku asal buku cerita saking Giri. Mbah Margi niku putra kedua. Dan punya termasuk Bupati Lamongan itu termasuk santri pertama. Oh. Jadi Bupati Lamongan itu berangkatnya itu dari Mantup. Makanya mimpin orang Mantup itu gampang-gampang susah. Kok saged ngoten, Mbah? Iya, karena nurut ceritanya orang tua dulu gak gampang mimpin Mantup Bu. Soal sejarah. Nggih. Bupati Lamongan itu teko Mantup. Nggih. Kan gitu berangkatnya. Memang dari Ngimpang tapi cara keilmuannya kan gurunya di sini. Karena kalau ningali tempat ini kan tempat panembahan. Ya, penembahan cara saiki yo. Cara tengah-tengah itu padepokan. Cara saiki perguruan. Mungkin lek sakniki mungkin nggih pondok. Cara sakniki nggih pondok pesantren. Pesantren yo kan kanggo nggih ilmu agama. Nah, dengan adanya bukti bahwa di Mantup ini ada ibu angkatnya namanya Mbok Rondo, itu makamnya ada di Kamar Buntel itu sudah sampai sekarang. Kamar pundi? Kamar Buntel itu sebelah itane SMA STM. Oh, STM niki nggih, SMK Muhammadiyah niki. Niku wonten Kamar Buntel. Niku wonten makom. Lek konon ceritane kan termasuk niku Mbok Rondo Mantup
ibu angkate Mbah Rombadi. Nah, waktu bupati-bupati yang sing riyen-riyen niku setiap hari jadi Lamongan pasti berangkatnya diawali dari Mantuk. Dari Mantuk, Itu bukti nggih. nyata. Nggih. Tapi dengan kecanggihan zaman dan komputer mungkin. Nah, niki mulai Pak Fadli niku setiap hari jadi boten lewat mriki malih. Mungkin noparan nggih, mungkin setunggale mungkin sejarah-sejarah kirang memahami, Mbak. Itulah mungkin itu. Nah, kula Mbak sebagai juru rawat nggih saged mawon, kula niki namung ngrawat ngoten mawon. Nggih juru rawat ngoten mawon, sing penting aman. Nggih berharap mugi-mugi pemerintah daerah niku saged ningali titik sejarah awal. Nggih, niku sing penting, Mbak. Nah, terus si tiang-tiang kan ini bahasa Indonesia ini kan ini bangsa yang besar adalah bangsa yang bisa memahami sejarah. Betul, betul. Nah, kalau gitu untuk kelanjutan ini kalau berharap saking pemerintah desa, pemerintah kecamatan, bahkan dari kabupaten bisa memperhatikan keadaan makam ini bagaimana karena apa ini akhir-akhir ini kan banyak penjara. Nggih, mugi-mugi mawon, Mbak. Cara sakniki kan didamel ngeten mungkin kan kata sing nyimak karena dugi pundi mawon. Nggih mungkin mudah-mudahan mawon enten cara enten napa rane niku. Amin. Mungkin bekne wonten loro pejabat ningali tek napa. Nah, ningali kondisi ngeten iki mungkin diperbarui, diperbaiki. Mugi-mugi mawon, Mbak. Nggih, mugi-mugi mawon saged ngoten. Amargi napa? Mergi wontene Mbah Wali kados ngeten iki kan saged dados majune bangsa negara, keamanane masyarakat sedaya ni kan. Terus nggih napa nggih, harapan kula kan tetep dari pihak-pihak pemerintah saged bareng-bareng nggih. ngeramut yang mergi wontene Mantep Lamongan niku insyaallah nggih. Mantep niki termasuk nggak ada jasa paling gede dan pemerintah kabupaten. Dan ini buku tamu ini termasuk contoh dari pundi mawon, enten dugi Malang, enten dugi Pati, Semarang, bahkan saking Cirebon. Sing luar pulau dereng enten, Mbak. Luar pulau wonten. Wonten, ya. Saking Sumatera. Dari Riau. Ya alhamdulillah, Mbak. Itu ada juga bukti foto-foto. Dan alhamdulillah lagi untuk kangge akhir-akhir niki mulai tahun 2013 Nggih. niku sudah diisi kali jamaah, namanya jamaah al-khidmah. Jamaah manakib rutin setiap hari Jumat Pahing. Terus kados sing mimpin jamaah niku jenengan ki, Mbak? Mboten kula niki namung nyiapaken tempat. Oh, ngoten. Nyiapaken tempat terus pundi carane tiang yaro, tiang ngaos niku saged aman, resik. Saged ngaji niku saged khusyuk. Ya kados cara kados tiang lintu kepengin tumut jamaah ngoten saged nggih, Mbak? Saged mawon, saling sithik sing larang, banyak tujuane bae kan tetep siar. Bahkan bukan domisili sini Ya saged. memang nggih saged mawon ya, kenyataane kan sing dugi mriki niku kan Nggih. mungkin 80% dari luar. Dari luar. Oh, nggih, nggih. Bukan kangge wilayah Mantep Kiambak untuk sementara ini kan asik dereng begitu terbuka mata batin ini, mata hati ini. Seakan-akan masih nutup keberadaan makom ini. Banjene arek nom-nom saiki wis padha pinter sekolah ya dhuwur-dhuwur. Tapi ada kan Bu. Aku begini ya tahun 6.